Berarti ini iki kaya pakaian sing awake dhewe iku sing kotor. Pakaian sing kotor ngono kuwi kira-kira pantes napa mboten ngaji dulu. Ora pantes. Oh, Pak Lumpur botak sak penunggali itu ora pantes iki. Lah supaya iso pantes dulu iki kudune piye dikumbah. Dikumbah iku kira-kira mung dicuri bareng melotot utawa kudu disikat karo dipujan. Ya kudu disikat ya kudu dipujan. Isi berarti awake dhewe kudu ngrasake lara. Mungkin punya studio salah ya era karuan itu berarti kalau kotoran sing nempel ning pakaian sing suwe ning karuan nganti bedel nanti wae era karuan. Cara ngresiki kudu nganti disikat. Ngono kuwi nek iso bengok-bengok pakaian iki ya lorone ra karuan. Bayangno kok disikat. Ucap-ucap. Banyak studio menurut nambayan ke kulit kok disikat bulan rego ngono kok diucap-ucap ngono ki ora rasane ra karuan. Ini berarti dari pembersihan yang ngono. Semua kula ya studio itu mah neraka. Neraka ki jajane ora nggo bisa iso. Nah, lekane kula ya studio mah neraka ku jajane ora nggo bisa ning gawe apa? Gawe tasqiyah, gawe ngresiki kotoran sing ono ning awake manusa. Neng kawulane Gusti Allah sing akeh dosane supaya napa supaya resik ben pantes mlebu ning swarga. Mergo swarga kuwi panggonan sing pantes, panggonan sing apik, sing resik. Mosok perkara elek kok dilebokke ning panggonan sing apik ora ya ora pantes. Ya semono kulkas iki panggonan sing apik-apik. Kalau datang leboke kulkas, itu apa ora janjane? Ya untuk gawe ning ora pantes. Nganggur kabeh sing ana ning jero kulkas iku. Datang leboke ning kono. Nggawa. Coba kowe. Kalau yang sini ditonton apa iki? Ya kon ibadah, kon salat. Kon meneh, kon zakat, kon poso. Kon haji, kon coba, kok sampai menggali amal soleh kon lakoni nggak nopo loh, Gusti Allah kok mongkan awake dhewe. Iki janjane iki Gusti Allah wis desain kula supaya pantes dadi ahli swarga. Ning yo kadang ono sing beda, ning kadang yo ono sing malah sakarepe dhewe. Gusti Allah iki wis desain kula supaya nek dadi ahli swarga. Lah tapi kok milih dalan iki ya wis ora apa-apa. Ning rahmate Gusti Allah golekne ra kuat. Nalikane ana wong kok golek dalan dhewe malah lakoni salah ora bener ngono iki. Gusti Allah tetep welas karo kawula. Tetep welas karo kawula. Yo diresiki salahe dosane diresiki. Terus iki ning dirine apa. Ya jadi nopo to awake dhewe kudu perintah ini melakukan keapian janjanan luar. Yo ben kuwi mang ben pantes mlebu swarga. Mlebu swarga panggonan sing apik, panggonan sing resik, panggonan sing nyenengake bisa. Nek ora pantes ngono yo sare. Kula contohe kira-kira ngombe ana bocah cuwili mendhik buwering ora iso selut, ora iso tinggi nek di Indonesia tinggi. Kira-kira pantes apa ora ngono. Ya ora pantes, ya ora dosa jenengan. Indonesia tinggi malah koran-koran, mergo apa ya gedhe rambute, nganti mlorat, ibaratnya kaya wong botak gedhe ngono kuwi ya mlorat. Ngono kuwi mong kula ya saya pahami.